see to nobody except my clique. Yeah, I just spent a couple bands eating good on a dish. They don't say congratulations, but you know they watch that shit. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich. She tryna sell me lies, bitch. I ain't buying shit. If we ain't talking money, then I'ma plead the fifth. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, kula Santi. Sugeng rawuh wonten ing pawarta dinten menika. Ing pawarta wisata kita bade nyawisake informasi objek wisata ing Jawa Tengah. Inggih punika Waduk Malahayu ing Kabupaten Brebes. Kangge informasi lengkape kita sambung kalian reporter kita ing lapangan. Nggih matur nuwun Santi, kula Mira lapor saking Waduk Malahayu papan wisata menika nyuguhake pemandangan alam ingkang endah, hawa sejuk lan suasana tentrem saengga kathah dipun kunjungi wisatawan, utamanipun nalika dinten libur. Saliyane pemandangan alam wisata Waduk Malahayu ugi nyawisake menika warung jajanan, papan dolanan lan spot foto kangge para pengunjung. Kahana menika dadosake ekonomi warga sekitar saya stabil. Kangge mangertosi manfaat wisata menika tumrap warga, kita bade wawancara kalian salah satunggaling pedagang ing Waduk Malahayu. Mbak kados pundi pengaruh wontenipun wisata Waduk Malahayu tumrap panjenengan? Anggi alhamdulillah wiwit kata wisatawan dagangan kula ados langkung rame. Penghasilan tambah lan saged membantu kebutuhan keluarga. Matur nuwun Mbak. Menika buktikake bilih wisata Waduk Malahayu gadah manfaat tumrap masyarakat. Saliyane pedagang, wonten ugi jasa fotografer kangge wisatawan. Kita sampun kalian Mas Vicky salah satunggal tukang fotografer wonten mriki. Mas Vicky, napa sababipun kathah wisatawan ingkang kepingin difoto wonten Waduk Malahayu? Amargi pemandangan Waduk Malahayu punika endah sangat, utanipun nalika esuk lan sonten. Kata wisatawan kepengin ngebadekake momen liburan. Dados kula nyawisakake jasa foto kangge para pengunjung. Nggih matur nuwun Mas Vicky, menika ndadosake Waduk Malahayu boten namung papan wisata, nanging ugi papan usaha masyarakat. Mekaten pawarta saking Waduk Malahayu salah satunggaling destinasi favorit ing Kabupaten Brebes, Jawa Tengah. Matur nuwun Mira lan Imas tumrap laporanipun. Mugi pawarta menika dados saged informasi lan inspirasi kangge pemirsa. Kula Santi pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mira lapor saking Waduk Salah satunggal Mas Vicky.